Jadi besok sama lek pas ketika zikir atau pas sholat harus bisa memfanakan diri. Ngilangnya kabeh ora nek dilangnya kabeh. Lek sampean bisa menghilangkan diri, wis kok sampean ketika zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kok nek pikiranmu utek sampean merem karo konsentrasi, nyawang pucuke graono, graono iki lho. Nah, lek sampean konsentrasi terus nek bayanganmu nek pikiranmu kok sik enek bayangan, duduk. Padang duduk kok sik enek makhluk, sing pikiranmu enek berarti duduk. Berarti kok sik enek bayangan kuwi berarti sampean gum teko. Gum fana. Utawa ning kono ndelalah sampean dipethuki apa? Kuwi jelas gum fana. Jenenge fana kuwi wis ora ana apa-apa. Wang-wang, wung-wung. Ngerti ya? Wang-wang wung piye? Ketika dikir wis kosong. Lah jenenge wang-wang wung utawa kosong kuwi sing jenenge akadiyah. Utawa dat. Sing bener ya kuwi. Dikir sing bener iki. Paham? Kok sampean dikiran utawa salat kok gum iso memfanakan diri? Ketika salat gak memfanakan diri berarti sampean gum iso mi'raj. Omongnya as-sholatu mi'rajul mu'minin. Salat kuwi mi'raje kanggone wong mukmin, wong iman, ngerti? Lek carane ben iso mi'raj piye? Ya kudu iso menghilangkan diri. Menghancur awake dhewe kok wis gak enek, wis ilang. Paham? Makanya nanti yo fana itu yo macam-macam, enek fana af'al, enek fana asmo, enek fana dat, fana sifat, fana dat. Jadi enek fana af'al, fana asmo, fana sifat, fana ilang kabeh. Lek wis kabeh ilang sing wajib enek mung Gusti Allah, date kuwi sing wajib enek. Ngerti ya? Paham ya? Kita harus bisa itu diamalne. Iki saya membicarakan ilmune. Paham? Lah ben iso krasa piye? Ben iso krasa? Ya prakteke dikir rasa. Dikir rasa ya lek dipraktekne, kamu praktekne kapan isone? Ilmu ini hanya sekedar apa? Nambah wawasan, tinggi hati-hati, tinggi ramburan.